Wah, apa bahasa bro? Marah nih. Cuk, asu. Kon ndi kon? Biasa malah kabaran. Gambaran. Kate ngelukis yo. Maaf ya. Ampun, tapi nanya dari ge. Jelas rek. Ngawur. Leh. Iya. Tas Oleh ndi on. cair, Cok. Ngawur ae. Cair kok banyu ae mili. Heeh. Kon gak butuh duit ya, pene. Apa boleh kok kayak? Kok sore nganggur ah? Kalau aku umroh. Ben arek rokok ya akeh rek. Ya iya. Jelas mari cari ya akeh ya. Tuku toil nang ndi kon? Moyul Cok ngawur ae. Rezeki nomplok ngene iki. Temu-temu ngene merono sing ngeteri dhuwit. Lo medeni. Nek gawe apa iki? Sembarang kalir. Kok ngesek hardi apa ini? Ah, maaf cek temen kamerane ya. Larang iki temen-temen. Pogba iki wae, kok. Pogba. Iya. Antara ngene iki lah. Ya. Putun sih. Baru ayo. Halo. Cek sawang lho. Wih, sepak. Karep bener-bener iki lho adan lho. Itu udah mau ngene sih, aku udah bener-bener lu ngari tak kan. Itu mulai kok. Boleh. Enggak apa-apa ning ngono. Amat dolen. Tapi tiga aku ngarit boleh gak gue suket. Yang kok isi laret. Tapi kok pakai cukup pecel lagi. Mendung. Mendung. Oh, Sengenye. siang. Panas, Deng. Panas yang ini. Kenapa nang gini? Kalau kopi aja. Nyelok kopi nih. Hari nggak tegok. Ya dak gini ki. Panas ini ki. Ngombe teh hangat. Mutu apa nanya? Gue mau anyet dah. Jelas toh. Nolong apa? Nolong sih? Ya. Ngawur kalau rezeki. Ayo temen. Yo lari sana. Bisa kayak ngundar lagi. Ya kopi. Itu we. Bisa. Kerja nanti. Kerja nanti lagi. Uzbekistan. Teman. Iki mundur. Iya. Kena tuyul. Percaya. Belum. Kena tuyul. Aku ndek usaha karaoke. Tak tuyul. Makane dekmu umroh kono lho. Bener ya? Telu. Lu. Ini narik kuliah nih. Ya. Hah? Rasa aku ingin ane lho. Kancuk. Kok iso buktisan iki? Udah dari joker. Oh iya, rokokmu ah. Utisan. Beda aja rata kayak Ngawur iki rezeki. K1 B1. Tapi Atan-atan dulu mulia kok niku. mau Mulai ya? ya wis. Ngaret kau makan mulai. Arek bedos. Andi, apa yang manggil? Mulai gak ketemu gitu mau. Ngale bah, itu sabung bah. Barang, ayo. Tadi. Oh, nang kamarku cuman asin. Ah, siakin saya lihat ah. Salah, enak bos. Apa juga? Habis. Ayo.
mana iki? Iya, lah ngenteni arek beta aku rek ono arek iki. Yesus, apa ya? Bang. Apa ya rek? Wah. Kon karo jenenge Andi ya. Andi arek iki. Welek ngono. Wis apa masih welek. Kowe arek iki intine mari nyelip. Enggak ngono lho, saiki malah ngilang. Aku emang kayak tadi debt collector hari pertama debut. Kon di masuk Andi ya. Ojo kena hukum kok. Andi ta. Iya. Ro aku. Ro arek. Ro. Ya wis. Temen tapi sih nek oleh gila akeh sih. Lah nominal akeh sih. Ya iya lah. Santai tak kayak. Tak persen. Oke. Sangat. Oke. Ida ta to, main. Oh, ida. Oh iya. Pangan. Iki kemang pedae dinas sih. Sama ini. Iko lo ngarep kalo. Iki lho. Iya iki omahe Andiku. Lah. Oh, kan yang goni pancet ya gimana? Lho, si iki jane iki lho, ngkate rutuh ngono HP ini. Oh iya. Ya iki godiku Andi. Lah iki lha mbah. Wae kate Andi sopo atene? Iki Andi yo kancamu iku Mbah. Walah. Iki ya? Yes, kasih sikap. Eksekusi ya. Kamu ngarep aku mburi. Kayak keliru. Aku Apa? Awakmu ngarep aku mburi ya? aku ngarep kamu mburi. Yo, Siap. awakmu ngarep aku mburi ae. Lah iya. Aku kenal. Ya, jagang. Awe rek. Gak kena awak iki lho. Tiga. Oke wis, aku tak standby ini, tak drop ya. Tidak bahaya. Sopo wis? Mbo, sopo? Iya, Rui kabur teman. Ah, ya kan tak presen kok. Si, oh itu si. Itu. Oke. Apa Reman? Wah, Waduh. Oh, walang lu. Coba ayo, Bang. Assalamualaikum. Saudara Andi. Kan itu bae HP iki pinjol lah. iya. Oh, udah tak gede to amburi. Aku Apa? kok tak punya solusi tapi ya ceperan ora. Sembarang wis. Kok nek gak oleh tak cawak kok tak genang arep. Yo, apa solusine? Iya wis. Mana iso? Iya, ayo gini. Cepetan nih. Cepetan opo betenge ngene opo? Oh, nek aku itu. Yo iki Yo wis. kawan. Tolong. Yo ono wong naga, iki ket mangap boleh. Dokit mangga ketemu. Yo, beres. Wis, tak kon metu wong mang matuk-matuk apa pentung. Halo, pokok beres. Lah metune. Ya metu ni, tenan mari gak mas. Siap tak drop kene ngono. Rame-rame. Assalamualaikum. Balik. Bang, cok mata dulu gini. Itu nih tang budi. Boleh uang ini tuh ada utang online nih itu. Boten semer apa? Jatuh tempo. Boten semer aku arek iki.
Betul iki mau. Wah, gak kencang bayar carane kudune sampean goleki. Aku iki sing maro kabeh. Semerap. Duh, iki medal. Lapo jadi? Lah aku iki tadi kerja tadi gak kolektor iki mangga jenenge nake mbah iki. Mbah. Iya. Iki bebas nih. Lah iki gaji. Lho. Oh, apa iki lho. Si pinjol melayu tak angel Lu ala kon iki bae iso dipinjol lah. iya arek iki Sebulan. Gerungan tak. wis gak peduli Aku saya. aku ya wis masuk kan kelas Iya, gak ono plus. Entek ya tak dijamin kabeh. mereka kan jaminan kelas kon Iya, gak ono. Iya. Gak ono. Yo apa? Gak ono apa berapa temu lho. Lapor deh. Lapor. Itu. waduh iki satu ini Apa cuk lho. Kau no. iki sementara iki gak jaminan Ojo. jaminan Ojo aku lah kayak kan yo opo iki rek. sak apa iki kalau cuman yang ojo sari Cocok deh. Lumayan dah. Apa-apa untuk apa? Untuk duit. Ini terus bicu uang ya.